Sun, sekin kita kudu priwen, Sun. Coba dagang rumba ora payu. Mola sejene beli bisa. Resiko kudu, mangan kudu. Priwen gini kita bakal kayak kenen. Gara-gara Corona. Ya koronaku. Bi, pada bayar enggak, Bi? Rangkia nagih gigi gagal desa ki, lah ngasih oli, Bi. Ngomongku, Sun, boro-boro kanggo nyetor ira. Kanggo mangan dadak mangan bae sedina lagi langka. Ngomongnya ku maning. Iya nang corona ki Sun. Tadi lamun jare-jare wong kaya kudu anu ja kudu lapor ning bapak rakyat kah? Iya, mutu ngadu kita. Iya ya maksudnya mau kita ke masih kudu kayak kenen. Tamsun. Besar lagi apa gelag-gelag kene ku? Saya baru beli. Bapak Ketua Dewan. Iya, aku bisa rekam. Ji, arepan laporan, Pak. Arep warah. Aturan-aturan genaya. Ayo melu kita melu riang, melu. Oleh beli panu Pakku. Oleh. Nguriang baki rakyat. Rakyat lagi gelag buat sambet ning setan kene. Ayo melu nguriang. Yakin? Ora apa-apa. Ayo. Ayo besar. Mau ku lagi apa Pak Tamsun, besar kemen kono ku lag-lag ning pinggir dalanku. Keder Pak ku lagi. Yongan dagangan beli payu. Mula sejene beli bisa. Orang anu kudu mangan gara-gara kenang kolor-kolor corona ku Pak. Nggih ku sing corona-corona ku Pak. Iya. Kita gapakin ki. Nagih lah kasih pada bayar. Laga angel, pada ngomong aku Pak, wong sing anu utang ning kita ku, boro-boro kanggo bayar ning Raja Sun, kita mangan sedina bae gajah langka. Nang kira corona ke Sun, angel je usaha kita ku je. Ya usaha apa kita priwen maning. Hari ditagih lah kasing pada bayar. Ya kita kehilangan duit ki bambu. Ya wis kemel reang, mangan dingin. Mangan. Terus Pak sing bayar siapa Pak? Sing bayar reang, masa sampean sing bayar belaga bae, ora ide kakak ora ide duit. Iya udah palaka duit lang apa kira ya. Saya mangan dingin bayar reang, ya. Alhamdulillah, untuk kagena. Oh, sajogeku, ya. Yo, mangan dingin. Mangan pindang gombyang desa Tambak. Ngomle. Ya gemeter temen, gemeter dirangkul kayak perawan bae. Pengen mangan. Oh, jadi gemeter perih. Iya, perih. Gemeter kangkene ku, alhamdulillah ku. Mangan pindang gombyang, ya. Alhamdulillah. Wis udah gemeter hilang. Ya, mangan bareng kene. Mana? Ayo. Ya, dia ngono kasusun. Duduk di kang kene. Nak, yuk, biasa, mana? Gombyang masih gombyang. Wis aja nganggo kit maning lah. Pindang gombyang ya, misalnya enak ya. Gombyang manyung, Pak. Das manyung, ya. Nggih, Pak. Pesen nekun ya. Ini banyu. Teh anget Pak Dewan. Wis manis ya tawar bae. Ya, ya wis akam. Minum apa? Nginunge banyu ditaruh teh, toli abarana manisnya dikudrek karo gula ya. Oh. Nggih. Pada bae aja. Ya, bagian ya. Perih wetenge. Ya. Alhamdulillah. Pak. Ari supir sih beli dahar tah. Ah iya supir ya kan. Di kanan supir kan ada. Bir, cong. Enak kan rumah bareng kene iki. Ngene iki. Lali setengah supirku. Iya. Yo kene iki. Banyu maning. Kusun. Ya. Bapak Dewan ki ya ora rakyat ora supir. Dijak mangan bareng semeja coba. Ya bagus ya. Iya, duduk sama rendah. Ngadeg sama dhuwure. Bisa bayar dibayari manganku ya, ngerayu we ku ya. Ya memang mengkon bisa ke Emang kenyataannya mau konten aja, Pak. Tamsun, hari mangan mau kudu bareng masa bisa-bisaan. Konon. Bisa bae. Tuh, teka aku makan nek aku. Iya, hari wong bareng-bareng karo wong pada bae. Maka masa kudu pisah-pisahan. Nggih. Kudu kira enak mangan ku beli bayar apa beli dihitung segak. Dihitung. Ngitung angel. Guyon bae Pak Dewa. Bapak kok bisa bayar, Pak? Manyung ku, ndas manyung, kaya ndas perokan ge. Ayo, enak ge. Gombyang. Iya, khas Dermayunan. Lah kan kanak-kanak mah. Tikap takon apa mau ngono? Yen mau ke ngadeg lag lapor ning dewan-dewan priwe, lapor apa? Kok gak pak ah kulane ngeli wetenge pengen dahar dikit. Ya wis ayo. Ini kulane wis lapar pengen. Perih ya wis. Gua ngeli pikirane ngali ya. Ayo makan bedingin sing wareg-wareg ya. Kula maaf gak dahar. Makane aja buru-buru meselek ngene ku. Dikon, ndas manyung. Bismillah, bismillah. Ah. Sikil dingin. Tuh. Yo. Pak. Ya. Semene wis sarapan magribe ku masih antor bae kon lah kapegel-pegel Pak. Ai, besar kem. Ya ana pegele manusia masalah kepegele. Kin mana lagi masalah corona mungkin ki. Nah, ku lagi pengen ngeruk nih Pak. Artinya ku lagi dagangan kan sepi ora. Iya. Priwen ku nu jare bapak pemerintah ku lagi ya. Oh, konon kok ngaborin ning kono ning ruangan rayang ya. Ning ruang kantor kana tak jelasaken priwe pemerintah tanggung jawab pada rakyat terkait dengan wabah corona ki sing kenang penyakit, sing dicegah, kemudian dampak ekonomi yang kok ning kana lah ning kantor ya. Pegel-pegel ya Pak, terus bae kerja. Ya priwe sih. Ya. Besar kam, Nggih, Pak, nggih. Dok. Duh, kasih empuk ya, Pak? Ya empuk, kaya ning duru waktu bae waktu malot. Ya. Kene kene. Nggih, pripun? Pak Tamsun, besar kam. Mau gak priwe? Takon masalah sing aran wong dewan gak? Rumba-rumba mau ngono priwe. Punten gini, Pak, maketen nggih, Pak. Iya, priwe. Kula sing sebenarnya mah bareng anak kinki apa musibah kolor-kolor corona. Nggih corona ku. Iya. Kula ku usahane ku dagang rumbae ku beli payu. Kula mola sejene ku ora bisa. Tadi bloli ado-ado ku lagi Pak dahare ku. Kanggo dahare ku langka. Kader kula mah luru sedina kanggo sedina kon kapa. Dikasih apa kon Orang kita, Pak. Wong kula kasih naur, Pak. Kita muter-muter ke desa. Dagang omeku. Boro-boro naur ning raja sun nganggo dia pakai mangan susah. Jika ngutang akan uang. Iya. Lah iya ngutang sun aja boro apnya utang mangan bangel. Kayak mau besarkem dengan rumah situ ku sapa wong malah pada beli bisa tuku ya ta. Memang masalah kin ki kaya wasarkem atau besarkem atau kata sun ki didika dewek. Akeh pada kalau kenen. Semua sektor pada keganggu di masalah corona. Nah, jadi atas nama pemerintah daerah, kurang saya Ketua DPRD bersama dengan Bupati dalam ini pemerintah, ya pertama ikut berduka cita, ikut bela sungkawa, dan semuanya merasakan bagaimana sing arane dampak daripada pandemi corona. Yang pertama kinki ujian, kudu sabar, kedua nuruti perintah pemerintah, aja metu-metu, sekali metu bukan tanah keperluan mendadak atau penting, yang nggo masker, sebisa mungkin ning omah. Lockdown ya, artinya isolasi di rumah. Ya pantas beli payu dagangannya, digenap nagih gangel. Insya Allah terkait dengan dampak corona, sing ada dampak corona itu ada dampak ekonomi sosial, maka pemerintah lagi mikirakan dan pula DPRD bersama-sama dengan Bupati dalam hal ini merancang anggaran kanggo kebutuhan pencegahan, penanganan sekaligus dampak sosial masyarakat melalui jaring sosial masyarakat. Insya Allah dengan waktu dekat tidak akan lama-lama akan diterapkan bagaimana kepada masyarakat sehingga masyarakat terbantu. Ya dah. Bisa rempak kali. Kita baik. Yang kok dikit. Iya. Kok teka siji kita ngomongnya. Nggih. Kok dingin. Jadi engko KB masyarakat dipai bantuan. Ada bantuannya kapan? Mulai dipikirakan, arep dilaksanakan. Sing didika coba di desa iki. Kula wong Pegagan. Pegagan lo sarang. Nggih. Dika. Mau kendayakan, Pak. Kendayakan Trisi. Iya, kecamatan Trisi. Nah, bakal jadi istilah kita bakal dapil papat kono ku. Ana Sisi, Cikedung, Lea, Bali Losarang. Ana anggota dewan kana dapil papatku. Ana Ibu Anggi sing PDIP, PDI Perjuangan, ana Pak Solihin sebagai wakil ketua DPRD sing PKB, ana Pak Ali Akbar sing Gerindra, ana Haji Wali Golkar, Pak Tarwidi Golkar, ana mani Pak Taryadi Demokrat. Sama nih kana ya. Pokoknya ning kono ku ana beberapa anggota dewan. Ning kono ku. Nah, bisa menek ada apa-apa, lui parak dia tekaning omah, jaluk pendapat, saran. Insya Allah lah mereka juga akan sadar karena bagaimanapun duduk sebagai dewan berangkat dari dukungan doa masyarakat khususnya dapil Bapak. Tapi di Bapak, bari kula selaku anggota dewan, selaku juga ketua dewan memberikan pandangan. Konon kuno. Ya iya, sudah gujrek bae kok balik tak sangoni. Duit, Pak. Sangoni banyu. Aja banyu gua pokoknya nguyu bae. Ya duit pikir kem kone kok supir kula kok kono ngojetakan sampean balik. Alhamdulillah. Sampean balik mayong dewek mlaku cokot kirik pisan kono. Mang titip para kakak sedulur KB Batur ing kana salam sing anggota dewan, kula selaku ketua dan seluruh jajaran anggota dewan menyampaikan salam. Salam kemudian juga ikut berbelasungkawa atas kejadian kini sing sabar ujian, mudah-mudahan sing arane corona gage lunga ajare bahasa wong sinetron ka indah pada waktunya ta apapun enggak. Nggih, amin. Sing penting mah sabar, ya ta? Nggih. Sabar ngadep ujian, kudu kompak, seragam, kemudian aparane kudu nuruti perintah pemerintah. Sing jelas pemerintah sayang nih rakyatnya. Nggih, baik bupati maupun kepala DPRD. Insya Allah beli menang ya bisa kan. Nggih, Pak. Misalnya arepan ana wong dolan langsung tekaning gedung DPRD ku pripun kudu parajat ki, Pak? Bisa. Lah kan bisa, cuman arane gedewanku bukan sibuk ana rapat-rapat ya tah. Bokat lagi metu ning jaba, kunjungan lapangan. Nah, bokat lebih gampang teka ning dewan sing ana ning kana. Nggih. Tapi orang apa teka menega? Mau teka menega kan adoh di kaki gini. Bokat lakas ning temonane. Kula alhamdulillah bersampai ketemu. Muka apa aja ketemu dalan, mangan bareng ora. Teka mene, oh mobil ngantuk dah kata mobil gini. Teka kene ki. Oh no. Ayo ya ku goda ku. Banyu ku sarkam anu, attention banyu ku. Sedotan. Kini insya Allah kini duit rakyat kabeh kini. Duit apa di kemana UCP duit rakyat. Oh, iki ya? Iya, kini gedung rakyat. Insya Allah ku banyu dikedewek pada aku. Pak, amo banyune ga? Amo banyu we.